small smile. Simpan untuk kenangan. Iblis, udah ngis-ngis. Kemenat sinika dinding celeret. Urip iki kudu dilakoni luput saka kodrat utawa ora. Iki wis titi wajine kudu dadi kusumaning bangsa. Mati mregagah depani lemah kanggo bangsa lan negara kene. Suwe-suwe nglali apa kang dadi aturku.
Yai, rumokno prasapane pun kakang iki ya. Lamun tresnane Abimanyu pinoro kelawan wanita li, mugo besok patine Abimanyu perinanjat hamanono sajuning perang gedhe. Anggone nyernakake Kunto Dewo
nanging Sokro piupo iki ono pengapesane. Ono pengapesane. Iya, sang panembat. Iya. Boten sesatipun apali malih perkawis pengapesan meniku. Kulo sampun tangkap. Kulo kalian katang kloroso. Akhiripun sakit ingkirakan Werkudara kalah Janaka saking pepalisaning para Pandhawa. Kaluhuran bapa kawan. Padhe kula angkah perang wonten ing gising samudra. Supados Werkudara kalah Janaka tepik saking Tegal Kurusetra apa. Bagus. Yen to kaya mangkono kabeh padha siaga. Udah kini ini monggo kosong lagi. Lindu peng pitu sahabat.